Wahai Mas Ainul Yakin, engkau adalah suamiku. Aku tercipta untukmu karena aku terbuat dari tulang rusukmu. Tiada perhiasan yang terindah Mas Ainul kejaba Mbak Cici. Niku nek grayangi songko tulang rusuke ilang satu. Apa omong wedok kok terbuat dari tulang kaki? Gusti Allah niku duduna kebesarane saben-saben pasangan niku pasti duwe kekurang. Gawan sampean sak montor menggapate butuh, wong kira tok bungol. Ya sampean gawa jajan yang sampean gak gawa emas sing bobote 55 kilo. Ya mak, Bapak Sutresna iso tudek tumpes kanyang-kanyang gak karu-karuan. Wis pokoke mantu bareng eman-eman pasti bet. Metu aja kuwatir. Sampean njaluk apa tuan rumah gak ngarep disimpen, soalé mantu bareng sing eman-eman pasti metu mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah, mawaddah, warahmah. Yang punya setia dan akan ku jaga kemurniannya. Saat kau tak ada, kau jauh dariku, amanah pun jadi penjagaku. Hatiku tempat berlindungmu dari kejahatan syahwatmu. Tuhanku merestui itu, dijadikan engkau suamiku. Akulah bidadari surgamu. Rabbana hab lana min ajwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama imama imama. Wahai Mas Ainul Yakin, engkau adalah suamiku. Aku tercipta untukmu karena aku terbuat dari tulang rusukmu. Akulah bidadari surgamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil mukadimah nderek Pak Ustaz wis jangkep. Niki yang mulai yang wis lok diubrak Satpol PP. Tiada perhiasan yang terindah Mas Ainul kejaba Mbak Cici. Cici Paramida dudu Cici Mardiana. Mang keliru Pak Ustaz. Jenenge mboten Siti. Cici Mardiana. Kula pesen yang jelas apabila anak kula niki Ainul nggih anak kula niki. Niku nek grayangi sangka tulang rusuke ilang satu. Nggih bener nggih. Ilang siji gek deleki ketemu kok sida jangkung. Berarti Cici niki terbuat dari tulang rusuk panjenengan. Apa omong wedok kok terbuat dari tulang kaki? Nek dari tulang kaki berarti wong wedok kena geicak-icak. Bener apa mboten? Kenapa tidak terbuat dari tulang kepala? Nek dari tulang kepala engko wedoke engko icak-icak. Aku luwe dukur, aku luwe api, aku luwe. Tapi terbuat dari tulang roh. Tulang rusuk niku terletak antara hati dan jantung. Maka Mbak Cici
untuk Mas Ainul Yakin niku sejane ngono garwa sigarane nyawa tulang itu bentuke bengkong iku kewajibane Mas Ainul untuk melurus. Ojo kasar ka nek kasar-kasar garai juglek enak gak enak sampean rasakno wong loro ana perkara sampean musarana wong loro nggih wis gak akeh-akeh sawangane sampean kok mejijili kula-kula wedi emang tak pikir ngantuk tibane gak tibane nggih niki saya yakin untuk Mas Ainul akan mencari seorang perempuan yang sempurna bener Mas Ainul sebaliknya anakku lah cicik yang mencari seorang laki-laki yang sempur tapi kangen lamun ora enek tidak ada wala ya'lamuna annallaha khalaqahum liyukammilu ba'dahum ba'dha Gusti Allah niku duduna kebesarane saben-saben pasangan niku pasti duwe kekurangan. Dari kekurangan nek wis bersatu, maka kekurangan niku gek tutupi. Nek ana sing wedok ana kekurangan gek tutupi Mas Ainul. Mas Ainul ana kekurangan gek tutupi anak kula cicit. Dadi sempurna hanya milik Allah. Pak Sutris namang bisik-bisik gawan sampean sak montor menggapate butuh wong rada bungol rada sumbung asline sing kepingin iku emas sing bobote 55 kilo ya sampean gawa jajan yang sampean gak gawa emas sing bobote 55 kilo ya mak bapak Sutrisna iso tudek tumpes kanyang-kanyang gak karu-karuan nggih jajan iku nomor 18 sing penting Mas Ainul teko menehi dadi kepala rumah tangga. Nggih. Niku ane kaki gawakno Mas sing babote 55 buyar niki. Niku pesen sing paling akhir. Hawane panas nggih. Sampai nang wis gawe es Bapak Sutrisno. Tokno ese. Wis pokoke mantu bareng eman-eman pasti bet. Metu ojo kuwatir. Sampeyan njaluk opo tuan rumah gak ngarep disimpen soalé mantu bareng sing eman-eman pasti metu mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Sampeyan mriki wau panas nggih. Lungguhe gak kemiki pasangin ngapunten jange gek sewakno gedhong. Gorgulaan tak wara kakean biaya Cak Sutrisno wis biasa gak usah neko-neko cek meletene sampean adik sewa negor gimi asi sing gede-gede mangane sing mewah diitung ternyata biayai kaum wedhe wis gak usah meletene wis dudu napa anane bulane puanes nggih ngapunten nggih jajane alot ngapunten nek jajane alot yang ngapunten ana sing asin ana sing nggih ngapunten nggih niki keadaan nggih keluarga besar saking Bapak Sutrisno wis gak atik tedeng aling-aling nggih iki sambut kok sambutane kok merengut ta kan sing guyu sambutane gak enak panganane gak enak pramila kula sebagai wakil saking Bapak Sutrisno nyuwun gunge samudra pangarsami dumateng panjenengan sedaya birita ilah wali syafaati rasulillah sayyulillahi lahumul fatihah A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillah sambutan penyerahan mang tak deloki mang gak 15 menit. Nyangka ati aku lebih 15 menit ya sungkan aku. Ya padha-padha 15 menit iki Pak Ustaz nggih. Monggo ndonga-ndonga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina ya Allah. Warhamhuma kama rabbayana shaghira walil jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al akhya'i minhum wal amwat. Barakallahu laka wa baraka alaikum wa jama'a bir ya Allah. Rabbana
najwajina wa dzurriyyati qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama lil muttaqina imama rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin sana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wa qir kalam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.